biyukne sinden-sinden iki. Sobrone sinden-sinden. Pun mboten napa-napa. Sakniki Piye? wis brambang sampean pek dhewe ndak masalah. Tak pek dhewe Bar panen brambang digarap neh. digarap neh wong loro. Kula milih sing ngisor, wis tanduri brambang milih ngisor. Milih sing ngisor? Nggih. Tenan? Sawah digarap wong loro. Oke, digarap bareng-bareng tek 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 tek. Panen. Bawa pacul. Nggih. Tak tanduri pari. Pun mboten napa tanduri pari, kula milih sing ngisor. Lho, panen Panen. tak dol duwite tak pek dhewe. Lho lah kula bagiane Lah memang milih ndi? ngisor Ngisor pari ngisor entuk apa? damen. Lah ya, wis wi emploken damen wi. Engko nggo angkrem ya Bu ya. Kok iso nggo angkrem iki. Wis nek ngono kula milih ngisor, milih dhuwur, Bos. Kok serakah men to Wis wis. kadung nesu kok. Pegel Tenan? karo sampean wong nyambut gawe wong loro kok ya ora rukun. Ya dhewe ya panggah diatasi no. Kowe milih ndi? Ngisor dhuwur entek Oke. iki wis. Budak sawah. Nggih. Ndi nggawa pacul? Pacul Tak tanduri jagung. lho. Aku ora bagian tebone. Pun sawahe didol nggo nanggap wayang nang wong talun ngoten mawon. Wis ngono ae. Yake mboten kantunan niku lho. Aku dalang ora panggah kalah. Ning kula gumun lho Mas, nyuwun sewu. Piye, Kula piye? niki badhe nyadong duka kalih Mas Akbar. Nggih. Kala mben menapa Mas Akbar rak sampun ngasta dadi guru. Heeh. Kenapa sampean kok dadi guru kok pegel malah milih dadi dalang? Lho, karben bebas no. Ya ora perkara bebas niku nek kula justru mboten seneng kalih guru ngoten niku nek sampean dadi guru mboten cocok. Kok ora cocok piye to? Penak dadi dalang. Maksudnya piye? Nek dadi guru sak wulan paling ndak iku bayarane mentok niku 10 yuta. Nek PNS. PNS 10 yuta sebulan. sak wulan Wis banter-bantere wakehke 10 yuta. 10 yuta. Sebulan. Penak tetep penak dadi dalang. Dalang Dalang ngeten iki oh ngene iki 15 yuta. Iki sewengi mongko dhek iki wis 3 dina. Berarti kayamu pendapatanmu 3 dina iki 45 yuta. sik to. Kowe nyapa kok ngitungi bandane wong liya e? Ora ngitungi jelas ning genahne lho. Ora iso genane. Lho butuhe yo akeh kok. Oh nggih ya. Sing penting niku nyuwun sewu, kula nggih matur nuwun kalih Pak Panitia, Pak Lurah. Sing penting niki guyub rukun kalih tanggane, kalih bojone. Kalih bojone. Mergo garwa niku sigarane nyawa utawa sigarane jiwa. Ditresnani apa anane wong tresno iki kaya kula ngeten iki kalau bojone tresno. Rukun Mas karo bojomu. Rukun Karo bojomu rukun ya. saestu to. Sebagai percontohan RT kula niku kula sing dingge contoh niku keluarga kula. Gak Betul. tau tukar padu, gak tau ngomong bojoku. Wong bojoku bisu. Bisu kok arep tukaran piye? Nggih. Sebagai contoh. Amin. Wis sing kae wis tak ijolne sing iki ora. Bajiret iki. Niki mboten niki pun kula rukun. Ketoke belone bareng jlomprone ketok. Kowe iki mau tak beloni lho mandaman iki yo. Malah dijlomprone. Sinden Astabrata favoritmu siapa Mas Lindro? Walah, Favoritmu piye? Favoritmu sapa? sapa? Parsinem. Omonganmu sing genah lho. Lah kowe wis kotot mbon milih aku. Mboten nek nyuwun sewu nggih Bu nggih Amit. Iki ngono apa nih empu-empune presiden. Empu. Ya nggih. Wis senenganmu sapa? Ya. Momok digelarne kriteriamu sing ndi? Heeh, mungkin ana pirang-pirang sindene kriteriamu nek milih calon pasangane sing kaya apa? Golek bojo niku mboten sahayu-ayu, Mas. Yo kabeh wong lanang nek normali milih wong wedok sing ayu to. Niku sampean sing tidak logis, sampean di bojo ayu-ayu sampean openi. Heeh. Umur 20 tahun iji ayu, 30 tahun iji ayu, 40 tahun iji ayu bareng sumben umur 50 mesti raine kotot. Golek bojo niku elek-elek lah sing penting awet. 20 tahun ya elek, 30 tahun elek, 50 tahun ya tetep elek. Tapi kowe upama karo bojomu ambak elek tetep mbok sayang ya. Tak sayang, Mas. Upamane. Piye? Upamane ngene iki nek mbok tinggal tanggapan sampeyan ora mulih suwi. Ora to? mulih 3 dina wisan, Mas. Upama ngene iki bojomu dicolong wong, diculik wong lho piye? Upama Diculik wong, diculik wong, terus wonge sing nyulik ku mau njaluk tebusan. jaluk tebusan. Diculik wong njaluk tebusan mongko tanggap aku ratek rame. Tebusane piro, Mas? Upamane 300. 300 yuta. Heeh. Lho, ya ora kuat ta bos tak umbarne ya. Wong bayaran iki ora jelas ya sampean pripun. Lah mama bojomu diculik? Lho. 300 juta? Lah kok terus pripun? Berusaha nggih mboten saged. Gak iso.
Lah jarene sayang. Lah nek sampean upama, Heeh. sampean di bojo, Heeh. sampean tinggal Tak dalang. tinggal tanggapan. Tinggal tanggapan delalah bojomu kuwi diculik wong, njaluk tebusan 200 juta pripun sampean? Ra masalah aku. Tak los nih pisan. Loh, bojomu dijak ning hotel, Tak los nih. bojomu lho dikeloni lho, Bos. Tak los nih. Lah nyapa mbok losne? Lah aku duwe bojo. Oh iya iya. Iya iya. Wong kaya maune arep di bojo gathuk sinden ya ora sido. Ra sida. Oh iya. Iya iya. Wes rasa ambas. Lah sinten iki sing kadhawuh nek kula nyuwun sewu lho Mas. Ah. Kriteria seorang laki-laki kan boleh memilih. Betul. Laki-laki boleh memilih, wanita mempunyai kepastian sendiri. Heeh. Wedok menang nolak, lanang menang milih. Milang milih nek kula nggih tetep milih sing pesek niki. Oh, sing pesek. Pergo pesek niku ambekane sithik awet urip. Di sepoti ya, kan Nggih, ngancani awakmu. Jono. Sepotana to, ben gumyak. Yuk. Hey! Lendro. Nggih. Jare njaluk sing pesek. Lah iya, golek presindene modele kaya mangkok soto ini. Kaya mangkok soto. Lah niki lemu ndek kaya kula. Lah nyatane ya mbok pilih. Lah pripun nek gak dipilih lah kan pun gathuke to Mas. Oh pun gathuke. Kula ndek entuk ndek sok ben anak-anak padha botol Yakul. Disapa sik. Selamat malam Wilujeng Dalu Mbak Yu. Selamat malam. Tiba iso omong. Lho, yo wong jenenge macak sinden yo iso nembang iso omong to ya. Pripun paring asma sinten Cahayu? Sri. Kok tekak men? Coba Lah sindengan nggih, Sri. Sing dangu coba panjenengan, Mas. Mbak Sri nama lengkapnya siapa Mbak Sri? Kula Sri Wahyuni, Mas. Sri Wahyuni. Nggih. Dalem saking pundi Cahayu? Kampir. Ngerti kampir ora? Aku nek kampir gak roh ngertiku guyangan aku. Mangsaku sing diapali kok. Mbak Sri menika sampun kagungan garwa napa sampun imaman napa tasih legan? Tasik legan. Oh, legan. Tenan pora. Nggih, Laras. Legane berarti bebas lho Mas. Bebas. Heeh. Cara kendaraan ono plate kuning, Bos. Apa kuwi? Kendaraan umum. Sopo-sopo entuk numpak. Nek ning panggung oleh numpak, nek ning ngisor ora oleh. Kendaraan maksudnya saya. Kendaraan. Ibaratnya Yo yo, kendaraan. numpak panggung. Iya. Ya. Iya. Mbak, nyuwun sewu, Mbak Sri sapa mau? Sri Wahyuni. Sri Wahyuni. Kriteria pasangan seorang laki-laki, seorang suami yang diinginkan dari Mbak Sri orangnya seperti apa? Bagaimana? Betul. Ya dalang. Oh, kowe iki wis ketok. Terus Kok iso? Lah iki dalang kowe, wis sabar yo, sabar. Pancen kuwi nek sing kono iki ra cocok-cocoke ya pesek-pesek ngene. Sabar. Siji dalang, kedua apa sih? Sarjana seni. wah, loro iki kowe. Sabar. Sing gelem kowe ya iki tok. Sabar ya, Dik ya. Ketiga apa sih? Cilik dhuwur. Lah iki lho wis Pak Barok nyuwun sewu. Nah, Pak Barok iki sapa ben penonton roh? Pak Barok niki pakmu karo Pak dhewe kok lali to. Iya, pasti ben penonton roh. Pak Barok niki bapake Mas Akbar. Pak Barok niki dilongkas tahun dudo rampung mengke nikahke pesek kali Akbar. Oh, gak bisa. Lho, lah kenapa? Jilu, Mas. Maksudnya jilu iki? Maksudnya jilu ya, Pak? Aku nang siji ku anak ketelu. Oh, ora itu ya. Ra itu. Lah kudune iki Kudune Ini piye? jiji roro, jiro. Bojomu anak kepiro? Eh? Bojomu anak kepiro? bojoku mbok maroto aku anake aki yo, Mas. Oh. Pirang-pirang angger desa enek kok. Entah.
Anak 5 kok barep kabeh Pak Marto pirang-pirang. Mbak Sri, Nggih. apa yang ingin diucapkan untuk Di acara? malam hari ini untuk warga Talun? Nggih, semoga masyarakat Talun bahagia selalu, Amin. rezeki melimpah, Amin. guyub rukun, ayam tentrem, gemah limpah, roh jinawi. Betul sekali. Hmm. Sing diutang muga-muga utang ndang Lunas. Sing lara muga-muga ndang Dang mari. mari, Sing urung duwe bojo muga-muga ndang entuk bojo jodoh. jodoh. Mm. So, sing wis duwe bojo muga-muga ndang Tambah neh. ndang duwe anak, Ndang duwe bojo anak. pengen, ndang duwe momongan. Mm. Mergo wong omah-omah iki ora duwe anak iki padha karo kilangan kurang jangkep. Hmm. Badhe ngaturaken tembang menapa, Mbak Lah Sri? menapa? Sik Mas iki. Lah lho, menapa? Nyun sewu Mas Akbar iki kok Nggih. lali aku. Iki mau ana piyai kene putrane ingkang badhe nderek nyumbang swara utawa Habis dono ini, swara. habis ini. Habis ini nggih. Ya, heeh. Iki bawanana sik to. Heeh, lagune mau lho, apa mau? Napa? Yongko. Ganti lintang asmara, Mas. Lah iki mbok jak omong delok kas sing ngalih anyang-anyang malah. Mau gubuk, saiki lintang asmara. Nah, Ya ora masalah. Rama. Yuh, sawerne. Monggo, Bos. Nggih. Los pokoke. Ya ya, kandel ya duit. Lah yo gelange gedine ngono kok. Anu bawanana Mas Lindro, heeh karo ngendone swasana. Oh, Sembarang nggih. bapakne sembarang pokoknya pelok. Pelek 6, Mas. Heeh. Parunan kali sampean nggih. Nggih, nggih. Nah. Apa? Dawa ngayu pepujaning ati Karo digandeng tangane. diajeng garwanipun Kakang wong ayu Inje Kakang. sliramu ngersake apa bakal tak pundhutke lamun ra njaluk mudune lintang kelawan rembulan wong ayu Heeh. Nyuwun mobil Pajero. wis ora usah nek kuwi rasa rabi ra apa-apa Ora di duit. ragate kelarangan kula aluk tuku elek-elek lah nek murah Terus kaya ngene wong nandang asmara monggo Mas piye cakepane? apa Apa mong awakku dhewe. pancen awakmu dhewe sing urung duwe pacar Liyane wis duwe kabeh. kabeh Labemu. Duh dewa Jawataka Terus welasana mring mami Kayak ngeterne anake sekolah Salim sik le. iya mae Mik sik ra. piye to pesake? Lah kan anake. Oh ya anake. Iya. Mesti mie putih, banyu putih. Ngombe sik kok nek ngelak. mbokku koclok Emang iya. Terus. ayo awakmu Nah, ya awakmu sik. ayo jajal kowe Umpamakna nahkoda Sek, kowe mosok emoh karo Mas Lindro no, mosok duk kriteriamu. mosok gak masuk Bos campur sari lho kuwi. Lho. Bos Waduh. campur sari The lah Bagong. ya wetenge melentring. Bos campur sari The Bagong. omong nih Mas omong nih Kuwi ning Apa, kono ya? lari sih ra omong. Bos. Bos campur sari. Petani sukses. Wah, atur nih Mas aku yo roh ke statuse. Heeh. sampean ngerti ra Heeh. sapine kula pira papat Piye? sikile Sitok berarti. ini yang penting papat sikile Iya. sikile papat Lah kok lombok tebu apa neh Mas? Tebu. Terong. Heeh. kowe Wabe mbok doli Mas, Mas iki nggone sapa maratuamu apa nggonmu dhewe? kowe gek tanggaku tak foto Walah ben ketok nek anu ger iya. sibuk ngono lho Heeh. cahayu Tanpa ya. Tanpa prau sasat sarah ing jelodri ayo bareng mantu ya
Ya. Di sing asik. Lho bareng iki sing iso lanurane yo. Oh iya. Iya. Yo, cakepane piye? Nyidam sari as. Ayo, bareng ya. Yo. Sak pira larasmu Sri? Nyi. Sak pira? Nyidam. Ya wis bener-bener larasmu. Sampean Nyidam. Sak pira? nyidam sari. Pada. Ya, ya bareng ya. Ya. 1 2 3. Nyidam. Nyidam. Sopo mung larase ra penak meng? Sapa to? Ya sak nyi, Nah. nyi, Nyi. sak nyi. Nyidam. Lindro, Ni. masih aku pas. Nyi. Oh ya pas. Pas, ayo. Ya. Si loro telu. Nyi. Sopo larase ra penak meng? Larase ra Iki lho. penak sopo? Iki lho. Lambemu kuwi. Iki lho. Mas sampean mboten sah melu-melu, Bu. Wong ora nyekel mic lho. Ayo. Wis salahne. Yo, jajak nyi. Sak nyi. Ni. Sak. Ni. Kok kleru nyiliti lho. Ngene has nyi. Ni. Nyi. Hmm. Wis padha. Nyi. Dro nyi. Ni. Ya. Ya. Nyi. Yo, Ci, bareng yuk. loro. 1 2 3. Nyi. Oh, sampean ngono kok. Ya, sareng-sareng. Ya tenanan iki. Oke, leres iki. Apa ki tak tembange apa? Dereng Urung dirampung. Oh, udah rampung ya. Nyi. Ya. Ya. Nyi. Ya. Nyidam sari as dawahke tembang menapa menika Mas? Yo gawane ora apa-apa. Oh, ndak apa-apa nggih. Gawane. Yuk, sesarengan Asta Brata. Maka buka celuk. Coba kayak apa? Ya. Mesin laksan lintang ilmuku semono janji prasetyane ati tansah kumandeleng netra rinoso karoso rasane priyo Yuk, lanjut. nalikane roeng dalu atiku lam-laman sira wong ayu nganti mati ora bakal lali Dangdut nih. Yuk.
Sri. Leres tembang menika kula kintunaken sedaya penggemar netizen ingkang wonten YouTube. Oke. Kurang lebih ada 3.000 pasang mata. Alhamdulillah. Untuk yang ada di luar negeri ataupun yang ada di dalam negeri. Nggih. Wabil khususon penggemar panjenengan Mbak Yatmi saking Batam. Oke, Kalau mau wonten adik Oh, adik ya adik. Monggo. Ada yang mau dono swara. Betul sekali. Menika. Kadosnya nggih saking talun mriki nggih. Mas. Leres sebagai potensi. Nah, iki Impron ora, impron iki. Engko peranane bagiane dhewe, bagian ngusungi panggung. Kok bagiane pas tancep kayon. Pron, engko mayang pron nyuro pron. Heeh, nyuro ya kene. Oh, ini. Oh ya. Adik kecil ya. Oke. Selamat malam. Malam. Alah yo. Koci. Disapa. Selamat malam. Iki kelingan. Disapa itu. Cilik-cilik diopeni bareng gede lali ngono. Selamat malam cantik. Selamat malam. Coba sama Mas Akbar. Mas Akbar, selamat malam. Malam. Aku malah koyo mung kucruk. Maaf, namanya cantik siapa sih? Kok cantik banget? Namanya Wilga. Omega. Wilga. Oh Wilga. Iya. Rumahnya mana? Talon. Oh Talun. Bapaknya namanya siapa? Pengen tahu. Kayak apa bro? TKO. Dek Wilga. Sana yang nanya. Nama lengkapnya Wilga siapa? Parinsa Anu Wilga Ramadhaniar. Oke. Bapaknya namanya siapa? Bahtiar Setiono. Panggilannya Pak siapa? Pak Bahtiar. Oh, Pak Bahtiar itu yang bonang itu loh. Oh, ya Batiar. Anakmu iki. Kalau Mae apa kira-kira ibu? Niku sing rekam niku. Ibumu toh? Wah, bokongnya gede, Bang. Hei! Mama. Namanya siapa mamanya? Yeni Susianti. Yeni Susianti. Panggilannya siapa kalau manggilnya? Yeni. Oh, Mbak Yeni. Kamu anak yang keberapa? Ketiga. Oh, ketiga. Mas Lendro. Dalem kaget aku. Pakmu jenenge sapa? Adik, Darman. Pakmu jenenge sapa? Darman. Kok ngomongnya keren, Derman. Cuman saya Dek sama Wilga. Kelas berapa cantik? Kelas 4 SD. Oh, kelas 4 SD. Kok seperti kelas 5 ya? Yo kacake kok ado men. Oh ya. Cita-cita cantik. Cita-cita? Apa yang diinginkan? Gak tahu. Pitosi susi anakmu cita-cita kok ya ora roh lho iki. Maksudnya masa depan yang diinginkan jadi pesinden, penyanyi, Artis, dokter, apa polisi. Polisi lanang dik. Polwan. Cita-citanya jadi apa Wilga? Jadi apa Wilga? Jadi apa ya? Yang penting aja dadi nganten. Sandro, cita-citamu apa? Maling. Ben seneng gue. Omone maling. Kowe penyanyi apa? Sing halus karo cah cilik kok. Kamu mau nyanyi apa? Nah, kudu menghibur. Ayang-ayang. Yes. Aku gila tok sesuk. Kok sak panggung edan kabeh. Ayang-ayang ya. Ayang-ayang. Ini spesial buat siapa Mbak Wilga? Spesial buat siapa? Siapa mungkin untuk warga Talun atau mungkin buat Pak Lurah? Semuanya. Yes, saya udah tahu. Ayang-ayang ya Mas. Sudah siap adik Wilga? Udah, tapi gak apal. Iya toh arep nyanyi. Arep nyanyi gak apa sih Mbak Wilga. Mbak Wilga tadi sudah saya dibisikin sama Mas Akbar. Nanti kalau Mbak Wilga nyanyinya bagus, suaranya jelas, nanti Mas Akbar mau nyawer 50.000. Dari sapa Drurai, Dru? Kaya aja ngono. Ora, Dru, tak tuwapuk. Sakne lho iki generasi nganjuk lho Mas. Kudu Aku nek ning dhuwur panggung ora nggo dhuwit aku. Wah. Iki lho sapa sik tembang kowe kewirangan lho iki ditonton 3.000 netizen. Masa Akbar dalang kondang gak sanggup bangetan lho. Yo De yo.
Utangi sik, Bos. Ya kok tak tangane. Mbak Oh, ya. Nani, Mbak Nani. Mbak Nani. Wis WA aku kuwi. Ya. Nyun sewu Mbak Iwang wonge muni aku. Anu nduru nek cah cilik munggah tak sangonane 50. Lambi lamis, langar. Pengen laris apa ora? Potensi lho ngancuk lho. Ya. Yuk, masih bersama Asta Brata, musiknya Indonesia. Ben Dik Wilga, dibuka HP-nya enggak apa-apa. Oh lah, di paketan ra. Wonyekmu temen. Oh iya. Ngece. Wes mirang-mirangne wong kowe. Kowe mlayu ngulon sithik pacul kowe. Ngece wong. Yo, ayang-ayang. Oh iya.
asmara kuwatno ati kawula. Kering guru aneh. Oh kering minum. Mboke ya bangetan kok malah video tok kok. Si susik banget tegremen karo anakmu joget kowe. Duh, dewa-dewa asma. Wah, aja mbok pliliki ngono ah. Dek Wilga. Dek Wilga. Coba mic-nya. Mau uang? Oh. Kerja dong. Iki yo montolo aku. Nih. Terima kasih. Aja kek nembokmu ya. Aja kek nembok. Kok mbok kek nembokmu go ngeslot malah kok. Mas Lendro tadi juga mau ngasih 50.000 loh. Wah. Nur, turu utangi sih. Masih utangi sih. Ora iso. Duitku nang mobil tak utangi to. Ora masa gak percaya aku. Gak, ora. Gelem iki ra gelem ya wis. Pasar men. Kowe rasa gawe-gawene kancane. Salahmu aku mau pakane. Kowe kancane. Wes. Makasih ya, Dik ya. Semangat selalu. Selalu ya, sukses ya. Nggih. Pinter sekolahnya ya. Doanya buat Mas Akbar bagaimana? Coba Mas Akbar didoakan. Tambah ganteng. Terus? Ndang punya pacar baru. Iya. Ya, mbok setrum kok gure cangkem. Setrum yo. Cacile kita lugu. Bodongane muga-muga Mas Akbar ndang punya pacar baru, karirnya sukses. Amin. Tambah ganteng. Amin. Tanggapane rame. Amin. Soalnya pinter sampean gabung karo Astabrata, insyaallah dadi. Amin. Iya. Udah, makasih. Makasih, Mbak. Cantik. Mboke ndak keju lho mboke kene. Lah iya. Mboke ngene sesuk omong karo tanggane, "Wah, anakku dibengi sahuri karo dalange 50." 100 ya laglekmu 100. 100. Sangone karo Akbar 100 iki. Nek ora anakku lho ya masam iso nyanyi ndur pandu ngono kuwi. Ya masam. Ya. Sama Mbah Selim terus saling. Oh, sama tukang orjen yang tadi. Ora, kakean, enggak usah dah turun aja. Oke, makasih Mbak Welda. Wah, ini putra daerah yang cantik luar biasa nggih. Wah, melu mangayu bagyo malam hari ini Mas Akbar. Betul. Dilanjut ya. Betul sesuai permintaan dari Bude kala wau. Ada Lintang Asmoro. Nggih. Mas Heru sama Mbak Denko. Oke. Yuk, jumeneng bareng sepotono, Cok. Yuk. Selamat malam Mbak Limbo. Selamat malam Mas Heru. Selamat malam Mbak Deni. Selamat malam. Iki kaya tunggale. Kok ya nyetrum anake Susi. Ya anake Susi sing barep ya. Ketoke kemeng penyanyine Damalsta mungkin. Nggih to? Anu wi, penyanyine Jogoboyo mungkin. Oh, Pak Jogoboyo. Wah, tapi nggih. Lah iki apa MC-ne kok? Ora winggene kancaku Anu Mbak iki Lia. germone penyanyi-penyanyi. Oh, Nanti liange jere nyawer arepe. ada Mbak Lia ada. Oh, Penyanyi kondang wayu. wah lah ya. Jalukno WA-ne ya, Mas. Yo ngetak wae WA-ne lebokno WA-mu ya. Alah ora iso wis ngene iki. Lintang Espanya. Asmoro Mas Heru Mbak Denko. Oke, spesial buat warga Talun Mas Akbar. Siap. Pakai ral ndak, Mas? Pakai ral ndak? Gak usah KPN kok. Langsung ae. Mendadak Sepurane ya. udah oral barang. Oh, Oral to. kancane ra tegel lho ya ora. Ya. Wes biasa ae. Ya. Ya biasa aja. Oke, Mas Tres.
Ibu nggih. Nah, nggih, Mas Lindro. Dawuh Mas Mengko Akbar. perkara lagu liyane tak tutukne ana ing nggon gara-gara. Siap, nderekaken. Matur nuwun ya, terima kasih sudah Oke. dibantu. Thank you, terima kasih. Sehat walafiat, terima kasih. Nek pas aku longgar enek ketoprakan ning daerah lor aku dijak. Iya no, melok ketoprak no. Arep Ketoprak. beribik mban kono. Oh iya. Arep golek korban selanjutnya. Ya, Nggih. wis makasih ya. Oke, thank you. Selindro Kang Rasa, selindro Kang Jiwa. Nah, piye? Nutukne lakon ya. Lakone Petruk dadi ratu. Heeh. Iki lakon sing kompleks, ya rame, ya drama, ya gecul. Oh ngono. Nutuke lakon cawi sesaji ingkang jero ya tak derekke surak semprang bareng kemandang.